Ayo sadurunge metu olahraga dhisik, oke? 1, loro, 10, 8, siji maneh, 5. Ora new normal. Aduh, apa iki? Ireng warnane. Loh, eh, ginjur. Iya ginjur. Loh. Tapi gak mlaku iki. Tambune letae asu. Zaman wis maju, era digital, kabeh nyekel HP, scroll iso, scroll dhuwur, update status. Ore, aku mari nising. Yes, ngomong takemu kon iki. Wis sempo anjene kremiku ngambi tangi iki lho. Kremiku bergejolak, goyang-goyang malian. Alah, gawatel ngambian. Tapi gak apa-apa wis. Kremiku tangi, pegelku ilang wis wer. Oh alah netizen ngupil iki lho enak netizen. Entuk 5 entuk 6 tak gawe godir mari iki. Rasane lewegit koyo godir. Koyo sate. Keliru aku ngomong malian. Netizen njaluk ah. Ayo mangan sih, ora rebutan. Sing iso. Aku kudu kena aku iki. Aja rebutan. Gak bisa kena aku. Kalem. Iki wis kena aku iki. Aku ora kono lho Mas. Bapak wis dibagi maneh. Waduh. Pak, sepurane Pak, aku mari nyolong degane sampean ya. Sepurane sing mokel Pak. Yo sepurane. Aduh, kon mari nyolong degan Pak, gak bali maneh aku, gak bali maneh aku. Bali maneh. Tong ala bawa kong cemek iki opo sih? Tak delok sih. Tak colek. Alah keceret aku. Loh ya, Syukri. Bapak. Syukri. Iku bapakku iku wis ngena kon. Ayo gelut ayo wis. Maju ayo kene. Ojo mundur kon. Syukri. Opo? Opo Maju siji. maju kene. Ojo keroyokan on ini kon. Jare ame arek loro. Ayo kene maju siji. Wis dikeroyok Iki ayo. layaku kon. Bareng-bareng ayo. Ayo lapo. Bareng-bareng ayo Ayo dikeroyok. maju siji. Kene tak Aduh, keplak ini. Wis ayo. Cak kembul le ora. Iki tuh panganan manuk. Kembul Panganan kucing iki. ora. Iki kok ngotot ae. Iki. Loro lho. Koyoke enak rupane. Yo to. Ini rupane. Aduh. Lho kotak ya apa? Kotak. Men Darmen ojo lewat kono men. Momo aku lewat Kono dalan liyo. Iki lho nopo Loh, iki kandhane ora percaya arek iki lho nak kapok ora kecepet. Aduh kecepet aku. Loh ya, kata tipan kapok. Dalan iku sik ombo ojo lewat kono ae kon iki. Aku ora rutu. Kongkon mudun kok. Mudono. Hakim mudun kono cepetan. Kayak pas ora jam aku. Bisa kecepet aku. Kapok tolong. ora. Bisa. Lo ya katik nantang aja kon, ayo. Nantang aja iki lho. Pengen kon nantang ora jelas. Ayo kon nanti jemlayu kon. Oh. Iki lho tae iki lho nguasno ae. Pengen tae.